Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Barakallah. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Amin rene neh. Ketemu kalau sedulur Mas aja meiko Mas tulung sound system enggak usah diiko banter neneh biyen sowan gone Pak Haji Soekarno saiki Pak Sukawi nah sok ben gone sapa neh ya yo Pak Soekarno Pak Sukawi terus gone Pak Ratno apa sapa ngono iki rencana awake dhewe iki engko ngampe isu gak oleh mulih gak entuk Mas. Kowe karo Pak Sukawi ya ora leh mulih bar toprak. Matur nuwun Pak Sukawi. Kon nyapu latar iki karo kon. Di tekake adoh-adoh iki meng gendeng apa ngene iki? Walang kekek. Heh? Walang kekek. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati poiso kowe tuwek goblok ya iso malang kekek kok modele Joko saiki yen pacaran nok kandang sapi ora ngertian si patroli bareng digetak katoke keri poiso kowe ra iso awan-awan udan gerimis tembok kempel tambelen boto tadi perawan poso nyenen kemis benti lamar betoro kolo ngeruak udelmu ya apa enak otak otak-otak kunine tekek telo garing carane gaplek sandal kayu arane teklek wong ayu metu bengi jenenge petah melek. Ayo, petah melek to wong luyur bengi ya. Tuku bakwan ning Surabaya
ndok gemak kok bunter-bunter, enek perawan dipepet Joko bareng krasa penak kok kiyer kiyer. Waisa kowe ya iso to tunak kan medhiun krasa penak ma medhun tunak yaitun krasa penak ra gelem medhun sandal japit dudu bakia panggonane nyelempit rasane enak apa kuwi wong empit jenang jenang kok dikempit kuwi enak jenang mung sitok kok menyang batu mampir neng dampit ketoke mlebu jebul dikempit apa kuwi wong empit buku lho tak sekolah iki lho ketoprakan bengi iki gayeng tenan sing nuwonten sak menuh kae umum tenan iki aku lagi teko dalane saya nemen ya nanggane Pak Karno kae Pak Inggi kae cedak bareng ki mang malah mlebu-mlebu kaya kaya obat nyamuk wis mupeng-mupeng mulek dulur-dulur kene pengen petho awakmu kirun kae delengen diwedhaki sithik ketok lho ngono bareng kowe diwedhaki kandel malah kaya ndut wedakmu ki lho apa sponsor TV lho jane bedak pon wajah hitam jadi putih bedak pon lah kok gak putih iki rapon iki apa liwon apa enek wedak ngulang alih sandirana lah kowe nek pomo ki mung walang kekek ngene iki ya kenek lho nek slendro nggo nami kula niki kirun omah kula saking Madiun timbali Pak Sukawi matur nuwun insyaallah rezekine meningkat sak ben taun apa iso kowe ya iso nami kula Sandirana asri awakku lemu kakean gizi aku yen ngamuk bojoku wedi dirangkul dicandak terus dimii tuwek kaya ngono ki mi banyu akoa banyu kendi tuwekmu kaya ngono kok mi mi apa mangkok semang-semang kudu takok plerak-plerak wong lemu ra iso ndodok aja ndodok bu aja ndodok mengko yen ndodok dileboni kodok ditewapuki karo ibu-ibu awake lemu iso lungguh mbulungan ki mesti nyampingan roke landung lah mbok dheku wong lemu roke cekak nonton ning alun-alun ngene lha kok roh ngene ngapa mbok dileboni kodok pacarmu anteng pancene gendeng yen adus peteng mesti tak inceng bareng weruh terus ngalih ora cocok blas yo kowe nek eng ki yo eng nek o ki yo o pacarmu anteng pancene gendeng yen adus peteng mesti tak inceng bareng weruh terus ngalor karo medenteng ora cocok blas wong nek wong goblok ya kowe kuwi kok goblok piye gendeng ora ngerti gamelan ora roh lho noprak wis sikile ra iso apa enek noprak kok sikile ndut tok nek ra kowe kuwi aku barko sawah barko sawah kae ya beda karo aku ngopo aku ki lho arep dikongkon ning kene karo Pak Inggi ngopo Mas paru Pak Inggi Soekarno kon gawe ke ilmu ya ta nularke piye nandur pelem-peleme ora kecut legi kirun aline carane piye wong Probolinggo kae nek pelem legi wangi ora kecut blas calane gampang to pelem sing paling kecut steken karo pelem paling kecut mok tandur lewah iso legi jenenge saudarane pelem mana lagi kirun kowe apa mudeng pelem kuwi pelem alah alah kalau aku ki apa gula terus tela terus tak stek gedang klopo tela gedang mau stek heeh dadi apa kolak apa dadi apa kolak tapuk ke lambemu kuwi yo dadi kolak iki jeneng lho aku ki lho telo menyok kuwi kene ngarane apa to ya menyok pepuhung kuwi aku iso gawe wong kene nek gawe tape pirang dina seminggu. Seminggu aku gawe tape sewengi langsung dadi kaya iso lho ilmune paling gak 5 dina ah kesuwen
sewengi langsung legi. Lah carane piye? Ya telo menyok puhung kuwi. Setu kliwon kae bar didang ragen ana. Minggune legi goblok. Ora ilmu. Nek iki ya tenan ya apik tenan iki. Ora ilmu, nek aku nduwe ilmu. Setu kliwon kae telo ragen ana, minggune legi ngono. Sedo. Telo setu kliwon ragen ana, minggune legi. Iya no pasuk kliwon ya minggu lagi lah telone iki lho nyapa ngurus telo dagel penak kok telo dadi pelawake penak ndak ngurusi telo goblok men kowe ngono wong ki nduwe ilmu ngono sing penting ilmu kowe apa nduwe ilmu apa wong ora tau tenan aku nek perkara sawah barang ngene kaya gablek-gablek kok sawah duwe sak eter no iki lho kowe warisi mertua sadurunge padhi ora mertua iki aku jane diwarisi. Kowe padu marang tuwa perkarane apa? Perkarane aku kan ngingu pitik. Kowe ternak ayam, ternak ayam. Ternak pitik. Nah. Sukses ta? Sukses jane. Lah terus? Ya mertua kok ternak garangan. Pitikku yo entek dipangan garangan. Lah kowe ora gelem ternak kirik. Dadi penyatek garangane marang tuwamu. Aku anyel, aku ndi sawah sak hektar, Mas. Mbok tanduri apa, Mas? Are tak tanduri pari bojoku ra entuk. Tanduri pari bojomu ra entuk sebabe. Mergo nek anu rabuke esuk kalau masane larang. Rabuk larang angel golekane. Gabah didol. Sok-sok regane medun. Oh. Karo bojoku kon nanduri kentang ngono. Gak tanduri pari, tanduri kentang. Sebabe apa? Aku ya ngono. Kok ditanduri kentang apa to dhek sebabe? Ini lho Mas sing ditanduri kentang. Samongso-mongso katokmu suwek kentangmu metu. Lah kuwi kan iso anu di. Yo apa to Mas? Omonganmu iki balenono. Aku ki ndek sawah saitar, ditak tandur pari ra entuk. Ra entuk. Mergo kala masane dipangan nomo rabuke larang, kala masane nek panenan regane gabah medun. Terus mok tanduri apa? Kok karo bojoku kok nanduri kentang. Lah aku ya takon to, kok ditanduri kentang iki apa to dik sebabe? Ngene lho Mas, sing ditanduri kentang. Sak mongso-mongso katokmu suwek kentangmu metu. Lah kuwi kan kuwi omonganmu gak kleru to kuwi. Kira-kira ki ngene lho. Piye to kowe kok katokmu suwek kentangmu metu kuwi piye? Lah iya karep bojoku ngene lho Mas. Nyapa to Dik kok gak ditanduri pari, pari. Tanduri kentang. Nah. Sak mongso-mongso katokmu suwek kentangmu metu. Kleru kuwi. Sak mongso-mongso katokmu suwek panenane kentang metu didol nggo tuku katok ngono lho. Lah iya karepku ya ngono. Karep ngono nyapa katokmu suwek kentangmu metu. Kentang rambut jaji kok dipamerke. Ya kentang ireng. Wong kowe karo kentange larang kentang kok. Ya ora ya larang aku. Ya larang kentang. Kok iso larang kentang? Kentange ya panenan kok Tegal didol, dipikul, didukne dinyang wong, tuku wong. Lah kowe dipikul, sapa tuku batang? Oh iya. Mula wong urip iki sadar ngono kok sekathokmu suwek kentangmu metu. Iya. Apa ya enek wong ngomong kok ngomong ki nganggo titik koma. Ora kok ngomong katok musuwek kentang metu. Mula dadi wong wis biasa ngono ae gayamu. Agak sukses saiki anake kok nyeluk papah. Iya no ben kemajuan kok Mas saiki. Papah kaya munyuk. Penek yo katokan. Angge modern ning Jakarta rong dino e mulih anake kok nyeluk papah. Kok nyeluk buke mamah. Mamah iya ta Pak. Kaya yung apa lek apa bu apa mbok ngene malah apik. Mamah majuan to. Aku mara nang omahmu. Lek anake Sandrana nggih Bakirun. Pakmu nang ndi? Papah to. Pancen ngono. Papah duduk mbili. Apa enek papah kok duduk mbili. Jerku bermaju. Lah mbokmu nang ndi? Mamah to, Om. Yo. Mamah lagi matun. Mama kok matun. Yo ben to pancen ben ketok. Wong iki mbok kaya wong kene iki lugu-lugu syukur. Bahasa Indonesia ra godake bahasa Indonesia. Wong kowe iki bedakne saya karo aku ora iso lho. Yo iso no. Saya iki aku ya aku ngono. Heh. Wong nek ora tau sinau. Lah kowe bedane apa saya karo aku? Saya karo aku ki enek bedane. Saya iki anake bapak karo ibu. Lah nek aku? Mbuh, lah kowe anake sapa? Lho. Bocah kok tekon kuwi pancen anake sapa? Wong kok bodho malu. Saya apa bedane saya karo aku? Lah iya. Nek saya iki anake bapak karo ibu.
Lah nek aku, mbuh. Kowe iki anake sapa mau tekone kancamu lho. Lah aku iki anake sapa to ya? Ora kok perkara anake saya karo aku mau lho. Bedane iki enak. Lah iya, apa bedane saya karo aku? Nek saya anake bapak karo ibu. Lah nek aku? Lah kowe iki lho anake sapa kok mau tekone aku iki lho. Lho aku iki anake sapa to ya? Masa getuwek ku sampeyan kok ora ana sing ngono. Mulane aja goblok-goblok, sasaiki iki pinter-pinter gayane. Wonge modern kenek dolanan HP ra gablek pulsa. Apa kuwi? Lho ben HP-mu mereke apa? Samsung. Lho to lho. Rene, rene. HP-mu mereke apa? Samsung. Apa enek? HP kok mereke Samsung enek. Kartune anu Merpati. Lho. Simpati goblok. Lenggurku tak iseni Merpati ya iso. Samsung kok iso Merpati. Gayane SMS-an aku saiki sedih karo bojoku. Napa? Denge SMS saiki gaene anu apa ki disingkat. Nah, piye Mas? MS KMN. Oh, iki kese. Mas kemana? Oh. Ya tak balesi. MS di PT. Oh. Aku di Pati. KRSP KRP karo sapa? Oh. KRSD RNN. Oh. Karo Sandi Rono. Iya iya iya. DTGP SP ditanggap sapa? Oh. Tak jawab. DTP SKW. Oh. Ditanggap Pak Sukawi. Lah kok cek balesin neh. JLK DIT. JLK. Jaluk duite. Ya tak jawab. MTM aku yo. Lah MTM yo. Matamu aku yo ngono. Lah kok SMS bajune njaluk duit tae opo kowe? Nemen-nemen kuwi bojomu. Nemen-nemen wong ki sing pinter ki penting kowe goblok. Yo pinter no wong ki aja kalah karo banyu. Kok kalah karo banyu? Iya kok banyu sekolah kok wong ra sekolah ki yo gengsi to. Opo enek banyu sekolah? Lho lho. Banyu ki nek diadhe ember seember diadhe gelas segelas nek diadhe sekolah sekolah. Lah iya banyu sekolah kok anakmu ra sekolah. Lho. Ngono. Aku awor kowe malah pekok ta. Sekolah ya bener. Lah iya. Ah wong saiki ilmune modern kok, Mas. Tak sampean-sampean iki tamatane apa kok sumber. Lho, aku ora umuk masa pelawak SMP, SMU. SMU wae pamer. SMP pamer, SMU pamer. Lah kowe apa? SD. SD kok bengok banter lho. SMP ini berang tahun. SMP telung tahun. SMA telung tahun. Dan SD piro? 6 tahun. 6 karo 3 iki akeh ndi? Akeh 6. Lah sing 6 ora sombong sing 3 sombong. Sekolah diitung iki piye? Kok diitung suwine lho kok ya enak. Iya ta poe. Dadi suwi. Lah saiki wong iki kudu berilmu kok, Mas. Berpikir secara lho ngono. Lho lho lho, lho nek sampeyan karo aku ya tak pangan ho. Sekarang kan kok modele komputer. Ya. Matematika modele komputer apa-apa komputer. Lho, sampean tak takoni, model matematika komputer. Ra iso kalah karo aku. Lho wong iki aja pamer ilmu. Lho tenan, Mas. Lho, silakan arek ngetes. Dajal. 75,5 kali 85,5. Bolong. Ah, kesuwen. 125,5 kali 225,5. Cuek. 75,5 kali 85,5. Ya mikir sik kok cepet-cepetan komputer mikir. Lah kowe iso cepet. Ya iso. 2000 ping 200, 4 juta. Rongeu ping 200, 4 juta. 3000 ping 79. 2 miliar. 5 ping 5, 55. Cah cilik iro 5 ping 5 ki selawe. Terserah. Selawe yo ping 55 yo ping. 5 ping 5 kuwi selawe. Terserah 55 ora apa-apa, selawe ora apa-apa. Pokoke cepet. Komputer ki salah ora apa-apa, sing penting cepet. Ngono. Ning nek 5 ping 5 ki selawe yo terserah. Selawe yo ping 55 yo ping, sing penting cepet tok. Komputer ki kudu cepet tok. Salah ora apa-apa. Aku awor kowe malah pekok tok. 5 ping 5 kuwi selawe. Terserah, selawe yo ben cek 5 yo ben. Sing penting kan cepet. Komputer iki sing penting cepet. Salah gak apa-apa. Gak apa-apa.
Aku nek matematika kalah. Iya jelas. Tapi nek ilmu pengetahuan sosial, ilmu pengetahuan umum, IPU, IPS aku nyandang. IPA. Nah, tabangan. IPS tabangan. Jone IPA karo IPS, IP gue tabangan lho. Astagfirullahaladzim. Kepinteran iki lho. Lho, pikiran iki lho. Kene. Matematika kalah, moh aku kalah IPS. Iya. Presiden Republik Indonesia. Kesuwen. Gubernur Jawa Tengah. Kesuwen. Alah. Lurah desa kene. Kesuwen. Alah. Cari anu Libanon. Kesuwen. Alah. Dukun pijet kene. Ora mudeng kowe. Lah kepo ya? Iso. Presiden Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, Bapak Bibit Waluyo, Bapak Haji Soekarno, Mbah Kun dukun bayi arep nyapa kowe? Dukun pijet kene mbok demo. Masa mbok deku dukun pijet kene? Nek dukun bayine Mbah Kun goblok. Aku mung priksa kok kono wis e. Kaya to. Anggone Mbah Kun. Males. Aku arep lairne Mbah Kun mayare bayi dhewe. Ngono, apa enek kesuwen? Lah etungan nek diawur apa ya enak. Ya enak. Sing goblok ya kowe kuwi wong ora tau sekolah, ora tau anu. Wong e mbok ya ngudi kawruh. Ngono. Ya ngudi tak kono. Lah kowe nek pengen kerja nang nggonku ya kudu pinter. Lho, rumangsamu. Tapi jane nget panjenengan niki sirku, mergo sampean iki ya sedulurku, ya kancaku, aku mbok digawe gawean ngono. Ngono lho. Kowe pengen nyambut gawe apa? Lho. Kanu dadi ku lho sing jeneng karya ayammu lho, nggone sampean lho, Mas. Karyawan kok karya ayam? Ya kuwi. Kar. Ya. Wan. Karyawan. Karya ayam. Kar. Ya. Ya. Wan. Karya ayam. Karyawan. Iya, karya. Iya karyawan. Sapa bedunduk ning ngono kuwi? Kene. Ha. Syukur. Loh. Sapa? Ora sapa. Wis munggah bor-bor to. Mu enek ning dhuwur to, Bro. Oh. Alah. Enek dagelan tambah sitoke kena lara TBC. Ya Gusti nyapura. Lara weteng to kuwi to. Mbok sing giat ngono. Salam. Pekaran. Kowe nyamut kepengmu. Walah. Jolowo kok gelani. Pekarane iki lopo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing giat 750 kok terima ngono. Niki. Enak. Pak Adirono. Apa? Pak Kirun. Iya. Lu gak mangkok mawon. Lah kok mulih nyapa? Nyambung gawe ngene pas kawe mulih. Lho, ini musibah. Apa? Musibah kok sibah. Musibah iki. Tekarane iki apa? Kula teng mriki. Jane lak tumut jenengan teng kedobrak niki to. Omonganmu iki sing genah. Jane tumut kedobrak niki ning kula tak mantuk mawon niki. Lah kok mulih ngopo? Kula teng mriki niku madosi adik kula boten ketemu ket mau. Adikmu kerja ning ndi? Pati, tirasa teng daerah mriki. Lah wis ketemu. Mboten ketemu. Jenenge sapa tekoke Pak Lurah Pak Haji Soekarno lho. Namine asline niku lak dugi Jawa Timur teng Banyuwangi niku Muhammad Irawanto. Jenenge Muhammad Irawanto. Namanya Muhammad Irawanto. Biasane tak SMS-an ki tak jenenge Rawan. Ono SMS Rawan. Lah wis ketemu adik. Ora cethuk malah cethuk tulisan kuwi
pinggir dalan ning tayu. Nang pati mau. Anek lawan kecelakaan, Mbah. Oh, ah. Piye to piye piye? Aku lak golek ya adikku. Jenenge Muhammad Irawanto, celukane kuwi Rawan. Tak golek irene anak malah cetok tulisan. Piye? Rawan kecelakaan. Alah. Wong ini goblok kok kandungan ya kuwi. Tulisan rawan kecelakaan ki sing kecelakaan dudu adimu. Neng daerah kono sering terjadi kecelakaan. Tulisane gak akeh ngono kuwi kok. Lah tulisan ngomong rawan kecelakaan tok sing roh aku. Pi dudu adikmu. Neng kono kuwi panggonan kono kuwi sering kedadian akeh kecelakaan. Tulisane gak ngono kuwi. Ya mung rawan kecelakaan tok sing roh ki aku. Rawan kecelakaan. Nggih. Lah iya. Rawan kecelakaan dahnya kuwi rambu lalu lintas ora enek tulisan rambu. Lapor Pak Polisi. Alah wedi. Lapor Pak Polisi. Takut saya. Pak Polisi Pati kok wedi nyapa? Wis gila. Lah kok gila? Niku wonten tulisan rawan kecelakaan, otomatis saya mencari Bapak Polisi. Terus mlaku rong jangkah kiri jalan. Heeh. Wonten tulisan malih polisi 200 meter. Tak bayangne Polisi Pati dure kuwi sepiro. Iya. Polisi 200 meter. Ku nak laporan ora ndangak ngene ya. Dulune niku ya. Kuwi jarake ya nyuk. Jarake goblok. Ora nek tulisan jarak sing roh ki aku. Ya mung polisi 200 meter. Kuwi jarake kantor polisi ki 200 meter. Yo, yo, yo. Iki kanggonmu terus teko ngene Pak Polisi ki. 200 meter ngene lho. Ora enek tulisan kanggonmu barang ki ora enek. Ya mung polisi 200 meter sing roh ki aku. Aku pasar Juwono. Nggih. Ki mau ya ora sida weteng kuluwe ya akhire balik gak sida jajan. Lho, jajan e cok mriku. Mah artuku sate kambing aku ya gak sida kok. Lho, enak. Tulisane enak kok. Lah apa? Sate kambing 100 meter pringe sak kira kuwi. Sujan manggang piye leh nyokot piye neng cangkem ora rusak kuwi. Eh sate kambing 100 meter ayo. Lah kuwi sing mangan ku lho. Sing mangan ya polisi 200 meter kuwi. Kowe kalau omonganmu omongan mengandung alkohol. Kalau begitu omongan yo. Kowe kalah coy. Lah iki padha neh iki. Lho, apa? Lho, emang saya kan dari Jakarta begitu. Jakarta kok begitu? Oh, enggak tahu kesane sih. Ah, padha karo Sandra. Mamah mana? Mamah matun. Oh, kalau ini kan dindese. Dindese lho. Saya dikonte namanya kan. Oh, kalau kamu papahmu neng ndi, Daud? Ah, enggak jelas. Pokoke Jakarta rong dina. Gue coy gue. Iya. Kok iso nganggoke iki lho. Oh, iya kalau Jakarta di sana itu kalau anak muda-muda itu jadi karo A neng kono dadi E, Jakarta begitu. Umpamane gula. Gule. Oh. Gula. Gula, gule. Lah nek gule, gendis. Gula, gule, nek gule gendis. Enggak begitu sih. Lah nek Juwono. Juane. Surabaya? Surabaya, coy. Surakarta. Surakarta. Aku anak Malang. Ah, iya anak Mal. Oh, iya. Ya bener pancen putune gentuk. Eh. Kalau itu enggak sih. Lu di Jakarta di mana? Ah, ditanya Abeng. Pernah makan tempe kere? Tempe korong lu yang Jakarta tempe kere. Kalau sana bahasa gaul itu beda. Piye? Mbak, aye, gue. Gue sama lo. Itu berbeda. Apa gue? Gak sama. Gue sama lo. Itu berbeda, coy. Gite, begitu. Gue sama lo. Itu berbeda. Oh. Tuh. Lu sama gue itu berbeda. Om gue ngene lho. Piye ta piye genah no. Piye to kok angel menomong karo kowe. Gue nang Jakarta kan. Gue sama lu itu berbeda. Lah ya lu sama gue berbeda omongannya. Gue aku jere lu. Ya, jarene lu. Kok kowe mencle mencelek kowe? Lho, buat ngene lho, Pak. Ngene tau apuk lambemu lho kene. Gue iki, ngene iki gue. Lah ya kowe gue. Nah, sampean iki lho. Lah ya aku lho. Gue sama lu itu berbeda. Lah ya lu sama gue berbeda. Gue mah aku lu.
Kene kadung lu kon gue. Nah, jarene kono mau lu. Ya ampun, gue sama lu. Lah ya lu sama gue. Kok sampean ki gue. Emoh aku lu. Kono lu. Gelem ya lu, ra gelem ya wis. Heeh, bener kuwi. Mau jare kon lu. Gue sama lu. Ngene iki terus gue dadine. Loh, jare lu. Alah stres kita ya wong loro iki. Stres piye wong sing nggawa omongan ki kowe kok kowe dhewe ra iso jelasne. Kalau lak anu. Kita berseme-seme enggak. Kita berseme-seme lu sama gue. Gue ngono ki kok. Mah aku lu. Jare lu. Lah kok iki milih lu apa gue? Lho, ngene lho, Bah. Lak ngene iki ki, ngene iki gue, lak ngene iki lho iki gue. Iki lu. Lah yo ngene iki lu kok ngono ki gue. Ngono. Ya ampun. Sampean ki gue, emoh aku ki lu. Jare lu. Jare mok kon lu kok mau pindah gue. Lah kono ki gue, ngene ki lho gue. Lah ya ngene ki lu. Lu, ngono lu. Goblok ki enom pekok. Wong sing ngejak lu gue kok. Lah iya. Gue ki sama gule lu. Lah ngotenan kula kalah. Saiki apa? Ngopo? Iki kata-kata. Sampean rangkai dadi sito, dadi kalimat. Kakek, nenek, ketek, mencium. Dadi kalimat. Kaya baji ya. Lah. Kakek dan nenek mencium ketek. Dadi gak dicakari. Kakek nenek kok mencium ketek? Nenek mencium kakek dan ketek. Loh, ya tukaran. Keteke lanang apa wedok? Lah kepo ya iso? Wis golek ana sik. Kakek, nenek, ketek, mencium. Mencium, kakek, ketek. Loh, ya dicatek ketek. Kakek, nenek, mencium, ketek. Ya digrawuki. Ketek. Ah, wis jelas gak iso. Loh, ya ora iso, ya ora iso. Iso. Lah kabeh ya. Kakek mencium nenek. Lah ketek ciumen. Gelem apa ora ketoke kowe bojone ketek apa? Ayo ya, bener kakek mencium nenek. Lah kateke ciumen goblok. Enak. Ciumen. Loh kok malah kateke kon nyium aku ta? Lah ya kakek nenek ketek mencium. Kuwi nek disempurnakan kakek mencium nenek. Lah kateke kuwi lho. Ciumen kok dadak ngengkele. Kowe gelem ora? Gelem mo. Loh kok paling gur dijilat. Loh kok kene rene kaya pinter-pinter tak wakili karo wong tuwek. Iya ya iki. Ajare ngono. Rene, rene. Goblok kowe kok. Bahasa Indonesia pinter kowe. Pinter. Wong Pati anak buahe Pak Haji Sukarno kok meng mampir nang omahe anggur gedhe-gedhe. Kursine arep tak maling pokoke. Sesuk mbet. Kalau bahasa Indonesia serahin sama gue coy. Lah. Lah makanya lu sama gue. Eh, mbok wis gak usah kuwi. Bingung aku. Lu tetep lu awake dhewe. Kowe tetep gue. Mah, lho, aku mau kon lu kok kowe nyaluk gue. Wayahe gue kok blumbang. Kolam. Iwak, ikan. Blumbang iwake akeh. Alah, cah cilike iso. Kolam ikannya banyak. Ora iwake disosori banyak. Nyapa banyak turut blumbang goblok men kowe. Blumbang kolam. Iwak ikan blumbang iwake akeh kolam ikannya banyak goblok banyak sobo wirono kuwi yo entek iwake ya sosok banyak ngono yo entek wong akeh kok banyak iki penontonnya akeh penontonnya banyak oh kuwi pacul wong kene lho banyak berarti banyak ingak goblok banyak ki angsa banyak ingak kuwi banyak penontonnya ngak kuwi iso kolam ikannya Pak kolam itu kayaknya banyak. Oh iya, saya ngeten. Wong kolam kok tak balik wis, makine kena ngak. Apa? Nyapa? Jaran kuda. Anake anak. Piye? Jaran anake akeh. Kuda itu anaknya. Yo. Jaran kok mana akeh karo pakmu? Oh, goblok iki. Jaran iki ning dindo anake sitok. Jaran kok mana akeh goblok. Ora tau jaran. Ya sing anake akeh napa? Pitik. Oh ya wis. Pitik anake akeh. Ayam. Ayo. Anaknya pitik iki ngendhok-ngendhok. Goblok. Ngono kok. Pitik iki ngendhok. Kuwi coy bekete. Pitik ngendhok ya.
pitik iki ngendhog pitik kok manak-manak karo sapa? Pitik ndhoke akeh, sempurna kan bahasa Indonesia. Ayam telurnya yo. Horen po Jawa. Heeh. Nek horen yo akeh, nek Jawa yo sok-sok ra ngendhog. Oh, lek horen kakang nggih. Pitik horen pokoke ndhoke akeh. Ayam horen telurnya. Ayo. Sehat pora. Nah, sehat pora. Nek kena flu burung lara ra ngendhog, kowe ra tau mangan ndhog pitik. Ngono. Pitik horen sehat ndhoke akeh. Ayam lho ya horen iso mangkit goblok po. Ayam horen sehat telurnya ayo rondo apa paraman. Paraman apa rondo ngono. Delok. Mosok teko rondo bareng. Iya, nek rondo ya ra ngendhog ora enek sing jago. Heeh. Wis nek pitik horen sehat perawan ndoke akeh. Ayam horen sehat perawan telurnya tidak sedikit. Loh, telurnya banyak. Banyak ben nyosor udelmu iki. Tidak sedikit. Nek kowe pancen basa Indonesia lah pinter tenan tak bedhei. Aku duwe bojo dhuwur. Di bahasa Indonesia. Nah, saya punya istri tinggi. Ya, ya. Anak-anak gurem. Tumong, kurang menusa to kowe? Hah? Kurang menusa. Kurang menusa. Aku duwe bojo dhuwur. Bahasa Indonesia. Saya punya istri tinggi moncong. Lah iya iki anak-anak gurem. Kok iso? Lah bojone tinggi. Lah saiki aku duwe bojo dhuwur. Saya punya istri muncit. Dhuwur kok muncit? Apa yo? Dhuwur iki muncit apa timbang tinggi? Ya saiki ngene bedean. Kok aku mau diparingi Pak Inggi. Rene Mbak Santirono. Pak Haji Soekarno. Kon mampir ning daleme. Niki khusus damel Mbak Santirono. Ah iya. Aten nuwun. Tak tekoki jawabane sitok. Kodok. Iya iya. Lah iso jawab kodok. Jawabane kodok langsung tak kei dhuwit. Iya. Kungkong kungkong. Kodok. 100 enake. Bapake percil. Kodok. Alah alah. Lek dhuwite penak meneh. Sing dikei suwi ke? Kodok. Dhuwit karo kodok milih? Kodok. Ngomong kodok ya tak pekok pilih duit karo kodok milih pekok ayo wes kok aku mau cuwepet men to walah danem rendah wis tuwek kudu ngibadah cah nom kudu ngibadah gempa bumi wasior banjir bandang tsunami metawae gunung merapi meledus saiki gunung bromo meledus awake dhewe cancut tali wondo dadi sarkor lak. Iya iya iya. Regusar. Iya. Ya urunge awake dhewe nang Merapi. Praktek dhisik. Kudu latihan mbeko ngene nangane para anu ki nek dadi tim SAR ya. Aku komandan. Komandan terus petugas. Tim SAR. Aku wong ngusi. Oke. Oh iya iya. Heeh. Sabgat. Kuwi iso jadul ning ngono ku lho. Siap. Maju. Siap. Para relawan, yep. Tim SAR, yep. Siap untuk terjun ke Merapi, siap. Evakuasi korban, siap. Evakuasi korban gempa anu Merapi meletus, good. Hati-hati pakai masker, yep. Ya, siap, siap. Ayo terus, ayo. Angkat, tolong. Angkat, masukkan mobil, goblok, ayo, ngono cepet, ya. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kena bencana Merapi diharapkan untuk mengungsi semua, jangan sampai. Siap, petugas, tim SAR, kita bantu bersama Bapak TNI, Bapak Polisi, dan warga masyarakat evakuasi korban. Betul, betul, Pak. Siap, Pak, pengungsi, angkat, masuk mobil. Tolong, Pak. Ayo, angkat, ya, iya. Angkat, gempa, hati-hati, masker harus dipakai, ya. Karena banyak sekali ini debu-debu atau awu yang hadir. Ya, pakai masker, ayo. Tim SAR, siap. Masih banyak yang di lereng Merapi yang belum turun. Loh, Pak. Pak,
mau kasih, mau kasih, angkat, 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 ya, cepat, masukkan mobil, ya, mobil Dalma bisa, iya, petugas, petugas, apa, mati, mati yo Ben, gempa lo, gempa lo, pada uang. Wes prei aku sing ngungsi ya. Gunung bledes lho. Ben aku ngungsi ya apa? Wes sing ngungsi? Ngungsi. Oke. Okay. Nah, ngungsi ini. Tolong. Pada para masyarakat kita patuhi ketentuan yang berlaku, kedisiplinan dan semua untuk keselamatan kita semuanya. Kami mohon untuk yang di lereng Merapi turun karena debu Merapi bahaya sekali untuk kita semuanya. Kekuatan panas 600 derajat Celcius. Bayangkan saja mengenai orang langsung golcok. Petugas, harus kita selamatkan. Harta benda, harta benda warga lereng Merapi kita selamatkan. Sapi, sapi unggah nih. Sapi iya unggah ke iya. Petugas sudah siap ya, siap. Oke. Untuk itu kita ya, bantu semua warga. Semua warga, Pak. Wajib gotong royong. Wajib gotong royong. Evakuasi korban. Kita galang kesatuan dan persatuan untuk semuanya warga Merapi. Semuanya. Sapi, sapi, sapi. Iya unta ke iya. Iya. Kita harus bersama-sama. Iya, Pak. Oke. Bau membau. Bau membau. Tolong menolong. Tolong menolong. Sudah wajibnya bangsa Indonesia. Saling apa itu menolong. Menolong sama. Sapi, sapi, sapi. Iya. Iya. Banyak, Pak. Heeh, iya. Sapi banyak sekali. Banyak sekali, Pak. Jangan sampai sapinya para pengungsi ya. Warga Merapi bisa merugi. Oke, iya. Petugas, wah, sapi, sapi. Sapi nih mati. Sapi ini mati. Kok terus mati? Ben, Ben, timbang diucal-ucal ini, aur mati. Apa mah ganti aku? Mau piye? Iya toh, ganti anu ini. Terus? Rapi lho. Aku, pokoknya sing tukang nutupi kendaraan. Oh, kue melok-melok anu, mikir gitu. Wih nyetop, nyetop terus iki aku apa aku? Gubernur kowe sampean sopir terus kono. Aku petugas. Ya petugas e. Aku kowe wong ngusi. Ya. Wong ngusi. Engko nek ngusi nek batur wis mlayu masih kowe petugas ya melok ngungsi. Ya. Nek nek kendaraan nyetop apa? Bahaya. Iya no. Petugas siap. Ngomong sik no. Muga-muga aja nek korban nih, sing wis ya wis iki anu wis sing kudune golek wong ngusi iki kok nek kene eh ta kowe kok mengkis-mengkis aku mbok uncal-uncalke asem kowe tulung tulung Pak tulung tulung Pak petugas kendaraan mobil ambulan apa Pak angkut petugasnya yang kayaknya gitu ya petugas Pak saya udah nganter yang satunya Pak loh. Yang satu yang santer ini belum Pak tolong naikkan Pak tolong Pak alah naikkan wong tuwe Pak Pak petugas apa enten korban tolong dicoba Pak anten korban. Oh, sana minta dong. Aku nulung sing kono, Pak. Sing kono. Sing kono wong enek wong loro wong tuwek teh loro ngesake pikun sing ngamene sapa? Tulung sampean ngesakno wong tuwek, Pak. Ayo, Pak. Reng. Aku mancing keluar dhuwur, Pak. Pak, apa? Petugas. Piye? Enten wong korban. Oh alah Pak, aku iki ya wis nulung wong, aku tak sing sebelah kono. Sampeyan sebelah kono angkat, Pak. Elah modar ya, Ben. Aku wis ancang-ancang. Apa kok iso mumbul? Kurang ajar. Aku ancang-ancang. Lah kene nganti mangap-mangap kok bangga. Aku iki kok dadi piye kok? Sing sar ora tanggung jawab. Dadi pengusi. Kowe sing ngusi engko ben digendong percil. Rang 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 rang. Mas, ya.
evakuasi ya, Pak. Radius 20 kilo. 20 kilo. Kita dekati, barangkali 15 masih ada orang, kita evakuasi. Iya, Pak. Mobil jalan. Reng, stop. Napa, Pak? Nulung, Pak. Napa? Ya wong sing korban niku. Korban. Badhe ten pundi? Ya badhe ngungsi, Pak. Ten Yogya. Niki Sragen kok, Pak. Ora liwat kono. Oh, alah. Yo. Deng. Siap, siap, Pak. Napa? Kulo ngungsi, Pak. Badhe ngungsi, Pak. Magelang. Pundi? Magelang. Ah, niki Solo 3 goblok. 3. Matane ra dingeti Solo 3. Tulisane enak. Reng. Cetok. Wah. Stop. Tragen, Pak. Pundi? Tragen. Ngawur ae. Iki arek ning Sarkem goblok. Reng. Stop. Sa apa? Sudah, Pak. Apa? Kulo telek, Pak. Ngangkut, Pak. Kene nganti mangap-mangap padha ra ditulung to. Iki korban tenan lho. Napa ki arep ning Yogya kok mboten. Sragen. Mosok kene Sragen Magelang, Solo 3. Kapan leh nulung wong kuwi kapan? Eh, sampai menggeh-menggeh kok ngono kuwi. Harah kono. Harah kono. Asem. Belok barang, Mas. Belok kuwi turu kabeh lho kene. Belok barang mas. Si, Hengki, banyunin di tali. Pak Mule. Pakmu menggah-menggah gile. Nene. Mas Percil. Bawa. Nene. Tak menol. Paring ke, diatur ke. Bapak Sukawi, temanten kekali. Juga diatur ke Bapak Haji Soekarno sekalian Ibu Pak Inggi. Alhamdulillah, lagek telung wulan dilantik jadi kades. Kades, amin. Bu syukuran burung. Bejeng mesti. Niki bawa. Ini rencana aku diundang nesok nek anu syukuran tahun ngarep. Oh. Gak diupai duit, upai kursi. Apa-apa. Awet sing gedhi-gedhi mau anek telu. Membiat mayon paman. Suarane ngungsi, Pak. Aku lagi dengan Pak Kawi ya, jagong gendeng belambangan nyerambiai Nuswantoro Banyuwangi Kulon kono wetan segoro Lor lan kedol alas angker diatur ke Ibu-ibu, bapak-bapak sedaya sing mirsani menika bawa ciri khas Banyuwangi. Monggo. Kaliwat-liwat belambangan. Belambangan. Takon seneng susah bang disong keglur tanah India gumelaring Taman Sari Nuswantoro yang kelopo doyong iya jane gundul-gundul pacul-cul kembelengan nyonggi-nyonggi wakul-kul
gembelengan wakul ngrim yang sekane dadi saratan wakul ngrim yang sekane dadi saratan ompak yo gundul gundul pacul cul gemblengan nyunggi nyunggi wakul kul gemblengan wakul krim yang sekane dadi saratan wakul krim yang sekane dadi saratan ijo ijo godhong mlinjo godhong mlinjo dampolan loro yen do sekolah yo dik aja padha nglukro besok masa depane ben ora bodho ijo kati undue wong sing abang ora kurang sing dipojo kok dirusui mongko sing bujang ora kurang cah lanang sekarang Bendi kelola Bendi ya dek apa rodanya dulu cinta ya mas sekarang benci kalau benci apa sebab neng saiki kowe lali konjur ngajak padu marang aku sidik sidik kowe nesu terus ngajak padu ya ngonae ya ngon bablas nih mas balu nene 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 jabul tansah hanya nyonga hati iman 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 rasane mung iman jahe jahe ni wono hangayang hangayang jahe wono poyang bayingan rasaku jahe wono tansah kumeyang rasaku dari wow.
lapi ten kune cakul tansah anya nyong ati epane mane man rasa kumong emang jae jae le wono nyangnya ngaya jae wono poyang payingan rasa ku jae wono tansah kumeyang rasa ku jae wono tansah ngayang ngayang selendro enten jula juli ini mas wes kono racian pegon ya karepmu sak pira kuwi nek jula-juli tutuken sik mas delok jula-julimu tutuken mas ning nong nong gak sak pira delok tak kentuk delok pengen ngrasakne aku Tiba-tiba jungkel tak kawin ngincin pokoknya kintel
kaya apa bokonge kintel saka pengrasaku ora tipis ora kandel lah kaya apa ora tipis ora kandel nek kita rada gedapel kena apa rada gedapel wong aku ra iso parian terus ana nyapa kok ora lambemu tak sodher timbel kena apa mbok sodher timbel wes nyapa yo diteruske wes wes lah kok bingung bingung mosok kene duoyak terus kok lah wong wis penak ta kena apa atimu mangkel wong bojo ku ora iso nyambel pecel kena apa ora iso nyambel pecel wong uleku leke tugel sebabe apa uleku leke tugel dek mau sore tak gawe ganjel diesel kena apa digawe ganjel diesel mergo ana kerusakan kabel iya to sebabe apa kerusakan kabel aku mlayu kesrimpet tiba njungkel iya lah kena apa kesrimpet tiba njungkel tak gawe nginjen bokonge kintel kaya apa bokonge kintel saka pengrasaku ora tipis ora kandel kok iso ora tipis ora kandel nek ketoke rada gedabel sebabe apa rada gedabel ketoke dipatri timbel kok nyapa dipatri timbel wah kudu iso doyak terus wong ora iso tak ngengkel nek ora iso ya ora iso nek ngomong ora iso Mas barang Mas belok barang nih neh. Nene no na no na no na no. Jenggleng nih ya. Nggih. Saben bengi nyawang. Diaturke bapak-bapak polisi, Pak Ansi, Pak Kades, Pak Inggi. Pak Inggi. Konang sik manut karo aku kok manut sing jenggleng aku kok bali lho susu ae oh ya mas sampean manut enteni aku sampean manut timbang arep cokot yen mamat yang mung karo janur kuning jese pas nono ngono to jirene to enek ora ditabung kembang bae weton gunung nah lah, nah kok piye? Mah enak loh kamu Pacitan Sarwi suara kok panas udan piye mas lamun nesu sing sayu-sayu sing rukun-rukun
senajan wadon sarata lan mon sikarane terus bangun negarane ono ya ngono eno mane tayuke mas banyu
kang ulawi ata ulauli jula juli empat iki mau angali aneh aulo antal abul amat susul angali aneh ono angali aneh antal abul Montol abul amat susul oleh montor mabur Montol abul kok montor kok iso montor mabur Montol abul jajal montor mabur oh nek nek iki lagi teteh teteh anak ke teteh ilung ngkop lemuk ala apa le? Lemu, mu, enggak nyonya, menyonya menyutum, dah. Amang apa le? Bu, ngomong wangel, apa ngomong karuku itu rong dino? Tenan kok so, mana anu loro jantung, tenan kok. Apa lah? Amang sudah tahu teteh, amang alaku. Ah, lah iso. Nembang-nembang barang no iso. Tampal, aku intel ya. Pinter kok intel, embang apa? Mbang salep muno. Hah? Mbang salep muno. Ambe mulun kok iso mbang anu kuwi lho, mbang mbang mrene. Apa? Lindri. Edeng telung kati lawe bodho. Isa kin. Dang dang. Jal. Indri. Edeng telung ati awae ata li. Bisa line apa sing diocoki line apa li iwak li lindri adang telung kati lawe botok teri indri adang telung ati awae botok li li kok diotok eh iki sik mbah wong teri kok iso nyeluk nyeluk sampean gak apa-apa apa umpamane iki Pak Kirun ngono Pak Kirun Pak Ilun nah la iki Mbah Sandirono aja nyeluk aku nengem apa le aja wis nengem Pak Percil Pak Entil lah gitu aja kowe tak bacok we eh entil sama ili le Percil kentil Entil. Loh, iya ta. Percil. Lah. Pokoke nek didengakne mesti anu. Pak Ilun, Pak Andiana, Pak Entil. Ini ewe. Pak Percil. Ini ewe Pak Entil. Meng-meng ampuhe pok. Nenge. Nenge Pak Entil. Remeng-remeng lampu teplok jarene. Yen kae warung pojok ayo aja nengi meng meng ampu apa nengi nala ala aja neng handul handul pelan aku we watas yo rumangsaku kok omong mbok sing genah sing biasae wong iki yo diwarai karo pakmu karo mbokmu karo lelekmu mendino diwarai ga iso omong kaya kowe mosok, mosok ra iso. Iso nek ngene iki. Kujune golek nek kawat ditarik mbukak terus opo piye? Lah pomone angel-angel mbok iki digantung. Eh, ataku hati edan hento we. Edan hento. Hento usus seme. Udelem hewe. Apa udel? Udel dana. Aku tuh, aku kau ni. Biar nengi mau bapa mu. Dengi, dengi, dengi nisen kinsen ke aku. Apa? Tiga wani botol karung boe. Let. Botolnya apa? Gula, kaya ngono gula. Kilo tu kalau ngok lente, iki dua, iki botol le. Aisyah aku. Kau neng warung empat, aku. Ule, ule undang. Ule, aku kung kote, iki dua, iki botol le, ngono ke. Kar nang ndi we kar nang ndi? Pak ini di. Oh oleh anu i wis mbok. Anu iso. Anu i wis ngono. Mes atokmu ngono. Anu-anu lho i wis sing di. Anu lho sing alase ijeh ateng. Heh? Alase sing ijeh ateng ae lho Pak. Akeh anu i wis ndok ngono. Alase sing ketok. Heeh. Mumpung iki sesuk ya Le. Angga.
Pak. Ayo, Pak. Iya, iya. Iya, iya.